Rahayu, wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Tansah katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar rezekinipun. Amin. Kagem sinten kemawon mbok bilih nembe mawon manggihi channel Cariyos Basa Jawi, kula aturi enggal subscribe, like, ugi share. Nuwun. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Sugiono MS kanthi ira-iraan gendoren ing jero banyu. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Jagating lelembut kang dumadi ing alam donya iki pancen maneka warna. Ana kang gegirisi, ana kang lucu, ana kang aneh. Ing kampunge penulis ana kedung kang aran Kedung Kebo Kuning. Kedung kasebut senajan mangsa ketiga dawa, nanging banyune ora tau asat. Miturut godhèking wong akeh, ing bambinging kedung iring ngisor ana terowongan utawa urung-urung kang jarine tembus nganti segara kidul. Ing salore kedung mau ana omahe wong lanang tuwa aran Atma. Mbah Atma pakaryane golek iwak ing Kedung Kebo Kuning kono. Saka olehe dodolan iwak mau duwite kanggo nyukupi kebutuhan padinane. Mbah Atma kondang kendel, ora wedi demit. Malah dheweke kerep njala ing kedung wayah wengi. Makaping-kaping Mbah Atma diwedeni demit. Nanging ora njalari kapok. Nalika semana wancine bakda asar, Mbah Atma kedayohan uwong sing durung ditepungi. Kula nuwun, Mbah. Dayoh iku uluk salam kebak Trapsila. Monggo lenggah. Pambagene Mbah Atma karo nyureng anggone Mas padhaake. Sampeyan sinten? Kula kok dereng nate tepang. Pitakone Mbah Atma sawise dayohe satata anggone lungguh. Mbah Atma kami tenggengen nyawang pakulitane dayohe sing ngane-nganehi. Ing saranduning awake kaya dene ana sisike saemper iwak. Gek rupane kulite uga klawu. Kula menika utusane Mbah Maesa Jenar Kidul mriku. Ucape karo ngatungake jempole arah ngidul. Wonten perlu pripun lan dikengken napa sampeyan? Pitakone Mbah Atma najan atine dikebaki tandha pitakon. Awit dheweke durung tau krungu pawongan aran Maesa Jenar ing tlatah kono. Ewuh napa ngrika?
Kok undang-undang kenduren? Takone. Mantu, Mbah. Nggih. Diaturake mawon. Insyaallah kula mangke tak mangkat kenduren. Mbah Atmo nyagui. Sapungkure dayohe Mbah Atmo isih ngenam-nam pikire. Sepisan dheweke isih gumun karo kulite si Dayo kang mawa sisik kaya iwak sepat. Angka loro, sapa sejatine kang aran Mahesa Jenar kuwi? Mbah Atmo banjur leyeh-leyeh karo nutukake olehe ngangen-angen. Dumadaan dheweke kaya dene oleh wewisik. Bisa mbatang tegese Mahesa Jenar. Mahesa iku tegese kebo. Jenar maknane kuning. Dadi Mahesa Jenar artine kebo kuning. Ateges sing undang-undang kenduren iku sing mbau reksa kedung kebo kuning. Bubar nemokake wangsulan mau, Mbah Atmo keturon. Sajrone turu, Mbah Atmo ngimpi ditemoni kaki-kaki. Kaki-kaki kasebut awe weruh tata carane manjing ing jero banyu. Sepisan, sawise tekan sanduwure banyu kedung, mripat kudu merem lan sikil tengen ngedruk kaping 3. Mengko ing sangarepe bakal katon dalan gedhe tumuju jeron banyu. Nalika titi mangsa mulih, sawise metu saka kori utawa gapurane sing duwe gawe, aja pisan-pisan noleh sadurunge mlaku oleh 7 pecak. Ngono pratelane kaki-kaki kasebut. Lan dumadaan kaki-kaki mau ilang kedhepake. Bebarengan karo iku Mbah Atmo nglilir saka olehe turu nuli nindakake ngibadah salat asar. Tekan titi wektu kenduren Mbah Atmo tata-tata. Wayah bubar maghrib dheweke nganggo sandangan kaya padatan, surjan pengkol, iket udaran lan sarungan. Satekane grojokan kedung, dheweke ngiling-iling welinge kaki-kaki ing impene ngenani tata carane mlebu njeron banyu. Ora kacarita lakune, ngerti-ngerti dheweke wis tekan nggone sing duwe gawe mantu. Ing batin Mbah Atmo ngungun. Geneo sing padha amung tamu kurang semanak nalika mbagekake tekane. Praupane padha mbesengut larang esem. Kori gapuraning wiwahan ora rinengga tarup janur nanging wujud gantungan ula urip. Ing sela-selaning GTP rinonce reroncen gondang keong kang tinata peni. Ing sanduwuring tarup dipasang bulus urip meh satampah ambane. Kacarita krida upacara genduren wis katindakake.
kang minangka ngikrarake kajat uga maca donga panuwun wignya. Pawongan kang biyen mati kalap ana kedung kono. Ora let suwe upacara genduren paripurna. Sawise oleh berkat, Mbah Atmo ngeling-eling carane metu saka papan kono, jumbuh karo welinge kaki-kaki ing impene, yaiku ora kena noleh sadurunge lakune oleh pitung pecak. Jelek. Ngerti-ngerti Mbah Atmo wis tekan sanduring tanggul kedung Kebo Kuning. Tekan ngomah sego berkat dibuka nuli dipangan. Pripun Mbah? Rasane masakane lelembut niku? Pitakone tanggane. Nek saka rumangsaku ya biasa. Biasa kados pundi maksudipun Mbah? Tegese iki ya enak kaya lumrahe olah-olahan umume. Pun ping pinten simbah tindak genduren mrika? Sing takon isih penasaran. Bola bali malah tahu aku diwenehi pusaka. Wujudipun menapa, Mbah? Wujude kaya cemeti. Ning sadawane bangka tekan pucuk ana sisik saemper sisik iwak. Menggah katiasane cemeti menapa, Mbah? Ora dikandhakake dening sing menehi. Mong saelingku saben pecut sisik kuwi muni pletek-pletek. Iku sasmita yen kali kono bakal ketekan banjir gedhe. Malah terkadang banyu banjire nganti luber tekan pekarangan saking gedene banjir. Pratelane Mbah Atmo. Kang luwih aneh, saploke Mbah Atmo kerep nyekel cemeti mau, dheweke malih duwe kabisan mijeti uwong kaya dene wong sing tiba, kesleo, kecethit lan sapanunggalane. Saben dipijeti Mbah Atmo akeh-akehe waras. Semono wae Mbah Atmo tetep kukuh kapercayane yen kabeh warase sing dipijeti iku merga saka izin dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Jodal mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi dadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.